utawa saya bengi saya anget kanane Mas Gareng. Nggih margi tesih dipun tenggani piyai kathah Mas. Nggih. Kula niku nek metruk teng Jawa Timur niku rumangsa entuk napa ya Mas kaya entuk kanugrahan. Niki mergo para pamriksa niku iso nata piye carane wong mirsani wayang. Nih wong sawangsul pun ate kula aturaken. Nggih. Seniman nu kamulyane niku nggih loro jurusane. Siji materi boten munafik teng mriki golek rejeki. Nggih. Ping pindho niki lho Mas. Niki kemarmane ngati awake dhewe nggih entuk mergo sing mirsani nggih tesih kathah. Nggih, heeh. Nadyan sore wau dan sawetara ning nyatane kegiatan hari ulang tahun KUD Aditama ora mendho. Kira niki pendak tahun nggih mung keletan pandemi mawon. Oh nggih Mas Gareng leres. Ning niki insyaallah pandemi sudah bisa dikendalikan. Amin. Mila bakale rada kerep sowaning Ponorogo. Amin amin. Gitu kados tanggal 1 November niku sowan wonten mriki malih. Iki wonten SMP kalih ngagem SMP 2. Terus mangke tanggal 17 Bapak teng napa cedhak terminal mriki, terminal Ponorogo nu pundi jane kula nggih lali. Nggih. Baku dalangipun Ki Anom Surata dalah Ki Banyuwangi. Terus menika nderek pengumuman. Napa? Menika tanggal 15 November 2022. Menika dalam rangka meramaikan Anniversary Riok Properti ke-5 tahun. Amin. Bertempat wonten Desa Bungu, Bungkal, Ponorogo. Amin. Kawiwitan tanggal 13 November menika pagi jalan sehat. 14 November sore menika kesenian gajah-gajah. Unta, riok, jatil. Cikamatsu kalian naga lan kebun danu. Terus gang 11 November pagelaran wayang kulit. Insyaallah kula sing dipun dawuhi metro nggih kanthi bintang tamu Mbak Elisa karo Salaso, tuwin Mbak Tatin, so pelawak Mas Komet kalian Mas Dodo. Amin. Muga-muga udah deres. Duane kok elek men. Aku ora katut kok. Lho ya jenenge wong ki ya satondo sak bilik-bilik kok sedang deres. Dungane wong srek atine iki ora bakal mandi dadi rasa. Iya. Ora sawedi. Tur ya ora ana istilahe panjenengan kok duwe rasa kaya ngono ki ora ana ya mung kanggo patut-patute oleh padha bebujekan. Nggih wong pancen rezekine pun diatur kali Gusti dadi ora kena meri. Menika saking Mas Gerwanto, Direktur Utama Riok Properti. Nggih. Menika ngersakaken lagon kutut manggung wonten wajibipun Rp500.000. Sing kula enteni nggih niku. Kutut manggung nggih. Oke. Mboten. Kok jeraku kok nembang wae lho. Lah piye ta? Kutut manggung yo pantes iki putri kok aku. Nggih no. Aku nembang ning aku karaku nembang iki kanggo Aditama kok. Napa panjenengan nembang? Dandang gula. Ayo kaya ngapa to? Kae nglumpaka kowe ana kleru lan lupute dikoreksi. Nggih, monggo Mas Gareng ayo tembange kaya ngapa? Dujo.
Wah, ajane opo ya. Lho lah ya wong arep nembang dadah kula kuwi kan kleru. Nggih. Itu ngenteni suaraku kabeh. Oh lho. Gayane ya. Lho ngene kok tanggal 15 ora katut iki piye? Ketut. Ketut kok gawake tas kowe tok moh. Gawan diesel. Ana dagelan kok gawan diesel. Wigatining dalu puniki. Wah, pelek to. Yo aku ki jane njaluk slendro. Lah wis dicithik slendro. Aku ketemu goleki ra ketemu suaraku kok ning pelok. Nano. Lah samono wis jo wis. Aku perkara ora katut ki mon. Wigatine. Oh ya samono. Nggih. Wigatine ing dalu puniki mapan wonten Jetis Ponorogo mengeti ulang taune. Lah, terus Ping papat loro taun adeke aditama niki mugi kalis rubeda adoh ing bebendu dalu niki gelar wayang yoga sinden dalange Ki Bayu Aji terus gareng saka Semarang gareng ya dikiteke bekintane isih urip isih urip isih sehat ngoten lho. Aku kuwi termasuk rombonganmu. Nggih lho. Ning iki sok tanggal 15 aja ditokke lho. Lah apa kok aku ora katut tok engko buri apa ana garenge saka Semarang. Oh ngono ya Mas. Oh, ngene lah saiki tibake Kutut Manggung. Loh. Kutut Manggung nek bawane dhewe kok. Nggih. Nggih, niku wis diaturke. Dandang gula Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim opak yo dipunaturaken nggih dandang gula ngrenggo Kaude Aditama leres Mas leres nggih sak bisa-bisa wong ditimbali mriki ora etlabura kita bekerja sambil berdoa untuk Kaude Aditama. Mula niki pun ngetokke ya Mas. Nggih Mas. Yen warga Kaude Aditama niku pancen agamane ditengenke merga nengenke rasa syukur. Nah, niki sing kudu digaris bawahi. Tur niki sesuai kalih naminipun niki lak koperasi. Koperasi. Ko niku konon modalnya dari para anggotanya. Nggih. Terus penuh dengan rasa sosial kemasyarakatan. Nggih.
rasa solidaritasnya sangat tinggi antar anggota. Terus terakhir sifatnya kembali lagi ke sosial. Koperasi itu landasannya sosial karena koperasi adalah soko guru ekonomi bangsa. Nggih, mula dari kita untuk kita. Ujube ngibadah. Leres, Mas. Mula nek wis dadi pengurus koperasi niku kudu eling yen ujube niku tetulung lan ngibadah. Nggih. Mula aja nganti neka-neka lan aja nganti werna-werna lakune nggih, Mas. Nggih, dadi sing jalur mawon yen werna-werna sosok kadang wah lah iki aku nembang kleru mau sing nintik dudu Darmajun to. Lah siapa? Iki wis ganti Darmajun. Sing nintik Duwijo kok Darmaja. dudu iki lho Darmajun. Walah, Mula aku mau nembang ora pas jebule sing ninting ora gawanku iki gawanku iki. iya. Wis ben ngono nek ngono ndak engko ben maaf ben melane nek ngono. Ayo aku nyuwun tulung, ayo saiki tak ngaturke kutub manggung sik. Nggih sinten Mas? Mbak Fahmi karo Nduk Eka. Ayo. Wah ya Gini. Yo mentaram. Jarwa. Liliput ini. Sinden kok cilik-cilik. Sinden bonsai iki. Bonsai, tapi bonsai kan larang. Apa? Bonsai kan larang. Cilik tapi larang. Ya delok bonsainya bonsai apa? Bonsai lidah buaya ya ora payu. Lah jenengan tanaman nopo kok ini ki akare teng mriki? Iki sing diarani polo gumantung ya iki. Ya tunggale kentongan lho polo gumantung. Polo gumandul. Oh, Pak Degareng nyeluk digantung piye? Lambene ngrapik kan. Oh jare polo gumantung. Ana ya ora ono Pak Digareng kok njaluk digantung. Lah njaluk ora? Ora kan. Ya wis. Polo gumantung, Mas. Heeh, ayo iki. Iki Mbak Fahmi iki jenengan nderek abdi gabung ning abdi wis pirang tahun, Mbak? Dari tahun 2006. Oh, wis 2006 nganti sayahene. Berarti wis tuwek kowe. Kula. Heeh. Masa? Ya senior ngono kok tuwek. Lah nek Bu Fahmi tuwek panjenengan uzur. Betul. Uzur ya lho. Ora kok. Oh, kan panjenengan Mbak Fahmi asli Ponorogo Pulung. Esuk Januari aku mampir oleh Fahmi. Oh nggih, monggo. Mampir opo Fahmi dhewe ra tau ning omah kok. Ya ora lho, sok Januari sowan Pak Prapto lho Mas Gareng. Oh nggih. Wonten Krajan Wagir Kidul Pulung Ponorogo. Oh nggih. Cecak ngono to iki? Nggih, cakep. Wah atut ya kuwi ya. Ah iya no. Oh ora udan kuwi. Mengke pinara Nggih. kula suguhi jeruk. Waduh. Loro. Wah, jeruke Fahmi jane lak. Malah biyen tau tak coba ora metu apa-apane kok. Apa kuwi? Ayo pancen ora ning isine kon metu apane ya. Jeruk garing sugoke aku kok. Malah keset lho. Setopo kisut kuwi. Ya aja lah. Yo ngaturke sik tutup manggung. Ayo. Niki nganu saking Pak Yasin apa SBA. Oh nggih, ngersake apa? Pak Gun kok Pak Yasin. Oh jeneng ngelih Pak Gun iki piyai sawo kene. Pak Bun, maksudnya seneng yasinan. Oh iya. Nyuwun podang kuning. Oh nggih, kok diaturke. Nggih. Diurutke pokok siji. Nggih. Monggo menika atur menapa warga Reyok Purperti. Nggih. Ya Mbak Fahmi sampeyan sing bukani. Maka. Wah, ayo wis, yo. Wayahe wis lingsir wangi
Ponorogo Pak. Iya. Jos nggih Pak De. Teng napa Mas Gareng? Hebat no suarane Mbak Fahmi saya ana saya. Niki mangkate ya padha karo Mbak Lucy Brahma. Suarane hebat nyanyi kupingku dangdut. bejat. Kene apa Mas? Wong muni jos wae ngagetin kuping. Kabeh niku anu kok ungkapan rasa seneng niku dhewe-dhewe. Ya seneng-seneng ning ora usah nugake wong kesore lagi pisan iki aku. Tak pikir kok dengaren kok ridik men. Jebul yo bledos tenan ning kuping. Anu De ditutupi kapas. Kuping mangsamu arep mudar kowe. Bener enggak mendengar ini lho, enggak mendengar. Tutupi kapas tuh aku ngematke suarane Fahmi lho. Mbak Fahmi menika kala wonten bebungah. Nggih. Rp500.000. Kita dung rata. Lho panjenengan jatahe 1. Alhamdulillah matur nuwun, Bos. Rata-rata. Yo, lanjut ya sih Mbak Fahmi. Nggih. Rata-rata. Parku Napa to De? tuti harasa ha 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 muni Sae ya, Pak De. Genti Nduk Eka. Iya, kene Nduk. Neno. Ayo. Neng pelah. Ha ha. Elok Ya 100. Nah, didung, kabeh didung rata. Rata. Antri sing apik. bose dhewe lunga ya, Nduk ya. Rata. Iya Kak, tutuke. Ha ha. Sing genter elak iso nuntun sing nembang, sing genter iki 100 nya. Alhamdulillah. Nah, didung rata wong jenenge wong iki ya urut. Bar Mbak Fahmi, Eka terus sing genter. Wong ya Pak Rinto oleh kan. Yo mesake, enggak ora tau itu kan itu harapan iki. Keringat. Rata-rata. Lanjut Kak. Anggung nyaman mana. Yo Mbak Fahmi. Urut. Anggung. Sing ngempul diapani Mas Gareng? Sing ngempul diapani no. Nah njaluk bagian apa ora? Jaluk. Lah iya entang Kak jabane. ngabani cair ya. Ya. Oke, oke. Kempol Won. Bos. Eh. Ping pidho kon. Bos. Ping telu kon. Bos. Papat kon. Ping lima kon. Oh, kok iso ngono lho. Ngon. Wong yang kon bose kon ngabani kowe ngon. Saweren ben purun. Sawer sik Pak Aku De. dhewe rong entuk kok. Ya tombok sik mbok Oh, modal sik, modal sik. Wah, wong iki dipancing sik modal. Mang ngono dipancing ya kolu. Dipancing. Wow. Ya 100 iki Mas Gareng ku ndak jelas. Wah, alhamdulillah. Terus sing ngegong. Pak De mangun.
Gusti nyempul kok alhamdulillah piye. Mboten ana apa ben gelem sik. Penting kan ping 5 kok gelem. Mangke jane entuk-entuk. Kok gelem. Wah. Nah, Ora apa-apa, dadi dalane rezeki iki pahalane gedhe. Nah, wis dadi dalan wae rasa nampa. Ya bosok. Lho piye to jare pahalane gedhe kok. Ora. Gelem ra kowe? Yo galak-galak. Wis sing halus to. Atos. Ping 5. Ayo. Boleh ngabani kok kene to. Ora kok kene, ayo. Ya Mbak Fami kok. Ya. Dek Bayu, sing ping 5 apa lho, Dek? Pinter langsung. Bapakne. Sing ping 5 apa lho? Kon minggir dek kasih rasa gon-gon. Ya Kak, monggo. Monggo ning ndi? Aku wis kelangan 100. Wis kelangan 100. Mosok kelangan aku ora apa-apa kok. Semua arek dalan kok geger. Oh alah lun. Jare dalan rezeki to pahala. Pahala kencana kuwi. Dikenono kowe. Awas kowe. Awas kowe. Wis ora tajak royal kowe. Ya Kak, monggo. Senengku sing ngegawe agar awake dhewe nyambut gawe to Kak. Karo Mbak Fami itu mesti pedhok karo Mas Gareng iki sing ngegong siji tok semantane. Pripun? Gareng nah. Nah aku Dadi ya. aku yang hari ini saya menghormati mergo aku mau dikirimi film Moro latih sindet-sindet dikirimi film wah jan bangun banjir Pada mawon ki Wah, nek nggon film oke kuwi. Ayo. Ora mau ngelatih kerawitan kok ya. Action ya nek. Silat ya nek. Padha ragil kok. Yo. Ya Kak. mangga Menano. Yo lanjut Pak Fahmi. Prasto kok geder Midangat barang sing nembangi kemayu Fami kamu sing geder ya melu kemayu Iya. latah pencap-pencap latah Nek rapi nek bengi dalan wedok. Jenenge Ranti, nek lanang Rinto. Ranti solehah. Ranti Sulekah yo. Wis pojo pindah ke gede terus Lewijo kan nyelendem genti. Nyaron. Nah kuwi terus tandake Ludro kuwi main nyaron. kita ndak Ludro Lah sing nyelendem kuwi oh Mbak Tresnawati. Heeh, Tresnawati siji dua kuwi ngene nyaron. Lewijo nyelendem. Sing genter main kuwi Mas Rinto kuwi. Aku mau milih ben melek. Yo. Lanjut. Pramitra Nana kang mi noyo Wilujeng Wilujeng ramu
Mas Gereng. Ora. Lah apa to? Lah tuk saweran kok. Kok gelo men to? Ben aku arep melu rombongan ludruk lho. Wah, gleleng no iki bare entuk borongan. Wis. Ngomongke si Bano kelingan. Yo. Kudu nyongklang, ayo. Wangi ya lah bapak kutut manggung arasa Yo. Dipun aturaken puntun manggung. Mereka wonten ing saking Sri Huning Eka aja lungguh sik. Saking Ibu Hajah Endang keluarga besar Jenang Mirah. Nggih sing dienggo transit mau, Mas. Nggih, aku nyuwun tulung karo adikku wedok Atisya iki. Oh iya. Iya Ponorogo iki. Oh iya ta? Ayo keduk kene, Atisya. Atisya. Des. Main yuk. Ini loh Atisya, kamu dipanggil Blacky. Blacky iki kire. Loh, apik lho. Keren maksudnya. Keren wong. Kuwi nama beken ya. Beken opo kire beken? Enggak, Ferdi maksudnya. Atisu. Iya Nduk, Atisya. Wah iki gandeng sinden gagah ya sampak wae. Bareng pamit pecah. Oh iya tak lilani karek. Kok lilani piye? Kok gamelane mau kok. Wah, Dadi apa ya? bocah iki bawahane jan Piye sih? Maroki ya. Maroki yo Ponorogo. Iki mumpun ning Ponorogo omahmu asline ning ndi? Nggih, kula asli saking kidul nika. Kidul ki ngendi? Wong aku lor kidule ora mudeng kok. Riko lho. Endi? Riko lho. Kok Asli ngendi, Nduk? Kula asli saking Bungkal. Bungkal. Nek teko sing cetha to, Pak De. oh, cetha kurang cetha apa asline ngendi kidul ki? Nyatane kula langsung cetha tekoki Mas Bayu. Lah kok tak kidul segara kidul tuke. Wis rasah dikatake Pak De karo bingungan omahe dhewe bingung kok. Omahe dhewe bingung, nek bojone ra bingung tetep kaya. Iya. Iya. Nduk Atisya, ayo aku njaluk tulung mantembake Sri Huning. Ayo. Kaya apa selahane? Ayo. Iya. Bawa. Aku pengen dolan ngene Atisya arep mampir aku. Nggih, Pak, monggo, Pak. Aku wis sakale. Larak, Pak. Heeh. Kaya sinden kaya Gujo ya iki ya. Pawakane kaya ngono.
Wong lanang nyedak jotos iso ngerti. Iki rung kulino jarian biasane nganggo kathok gembyong. Lah terus Dadi yo mlakune lho kaya iya. kaya numpak perahu goyang. Iya ben. Nek urung pancen urung dadi bocah isih SMK ya, Dok. Nggih. SMKI kelas pira, Nduk? Kelas kalih. Kelas Bapak. 2. Kelas 2 jurusan apa? Jurusan pedalangan. Oh, pedalangan lho, ora elok. Oh, ya mulai ya mlakune ora iso ninting. Lah ngapa? Lah kulino ya dalang lah mancal keprak ya mesti ngene. Mesti keprane anu jejegane. Oh, nek wis keprake mlakune terus kaya ngono. Ora jaminan kok. Iki bukti lho sikile wae kapan metu jalune. Iya. Oh, jago wae. Hebat ya mesti Pak De ya, jejegane mesti banter iki. Banter. Jajal coba dipraktekne Pak De Gareng. Kowe wabe ngundang. Maksudnya Pak De Gareng ben nganu Jejak ngerti, ben keprak ngerti. ora jejak wong. Oh, Pak De Gareng mresani maksudnya. Ati. Moga-moga sok lulus dadi dalang wedok kondang Made in Ponorogo. Amin. Sok dadi dalang misuwur Mas Gareng. Ya sok yen wis dalang dagelane aku ya, Dok. Ah nek urip. Ya. Oh, sehat tak dongake sehat terus. Oh. Wis ora nyawer ngujeke mati. Ben tak apa gen sehat sawer 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Yo, nggo nduk Atisha ya, istri ngene ya lho. Nah, ini. Matur sembah. Dijatahi didonga rata adil. Ya. Ora apa-apa Pak De, kula jane 100. Pak De, Oh, ngapa? pura-pura tidak mendengar menggo budek tenan. Kowe wong ngene ora dikeki kok. Iya. Yo dibawani nduk Atisha. Ayo ngapa? Ayo. Putri Kang Sulistiyeng warni. Ayo Sa, ajar. Kok tak semak, tak semake. Kok ganti bisi. Oh, wis to. Kok tak kandhani ne yo 50 eding ya. Alah, wis rasah tak andani dhewe wae. Timbang kelangan 50 ora lila. Yo. Putri Sulistiyeng warni Made in Ponorogo. Weh. Fisik karo swara beda. Suarane halus, tegas ngono. Ki sidan sakmono kon mulih kabeh. Ya aja kejem-kejem ta. Sidan iki tok wis mampang-mampang. Lah kok sing arep nyindeni sapa nek kon mulai kabeh? Oh, kowe srepek wis iso lho. Ya wis no dalang kok. Lah wis srepek iso. Lah kok nek iso liyane kon ngopo kuwi? Mulih. Wong kejeme ra ilok. Iso wis siapa sih pinter anu serpek iso ya. Ngiringi Pak De Gareng serpek tutur wis iso ya. Mangsamu ki terus gugur. Lek pas sedih, lek pas lagi keadaan sedih. Lepas kamu Atisa. Iya. Tutup no. Ya, oke. Oh, kaya le manut ya. Ya, menano. Sriyaning mastika Putra Kanjeng ya. Putra Kanjeng Suralawe. Senengku Atisha iki nek nembange kaya petinju ya. Dadi maju mundur. Neng dagelan nggaku jotos plong wis. Wis apik kuwi ya. Ora petinju ki presiden golek mungsuh. Iya. Ya udah. Dek pranggeng. Ya. Yuk. Dek pranggeng bajana bebela wiratmaya Dikirimke kanggo bapak karo ibu sing ning dalem ya, Nduk. Iki do mirsani streaming lho. Ayo, Ayo no. matur dhewe kanggo bapak. Ibu bapakmu sapa jenenge? tak sabar. Iya, duwe anak kaya kowe iki ora sabar wah. Ora kuwi jenenge Pak Sabar kok terus anak kaya kowe sabar piye kok. Ya bapak sabar karo ibu sapa? Ya Bu Sabar. Apa Bu Bagio?
Oh sampean yo ora lila. Pak Sabar iki jenenge dawana. Sapa? Sabar narima. Pak Sabar kalian garwa. Ayo. Ayo, kula kentuni swantenipun Kang Putra, Nduk Atisia. Atisa. Ya, anu. Coba mlingorono aja mlingorne terus. Gila apa ora? Tahu ora kucing ngono lho. Ya, Nduk, lanjut. Tan wurung sriune Ding ding dung. Dendengane gondal kan. Jadi dong. Ketung-ketung. Ya. Dadi ya. dadi kusumane bangsa ya terke digarap tayub ganti jogeti Mas Gareng. Oke. Ya Dek. Nerane. Seuning mesti katumban lakuh tresno lan sabaya pasti marang Raden Wirataya bos prasaja anatur berarti
Wah, ora perlu diterke Nduk ya. Laku dhewe ya ana wong lanang godhok sikat. Ya ora ngono ya. Wani yo cah Ponorogo. Mbak Lucy, ayo karo Mbak Suci rene. Cus. Ayo. Lucy, Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayah. Bareng nih hari kesaktian Pancasila Mas Gareng 1 Oktober. Dawah kowe tanggal 1 Nggih. Oktober. Niki alhamdulillah dayaning Pancasila iso mempersatukan Nusantara iki. Dari Sabang sampai Merauke. Leres. Mbak Lucy, Wonten dawuh Mas. pripun sampeyan mirsani adik kula wedok Atisia niku wau made in Ponorogo lho. Apa ora membanggakan ngono kuwi? Luar biasa. Lah nggih. Luar biasa buat Atisa. Saya tahu masa kecilnya dia tuh sering ikut lomba festival nyinden ngoten niku. Oh, gitu. Ya, Atisa harus berterima kasih Betul. kepada Bapak Ibu guru. Kalau ndak salah sekolahnya di Jedes. Apa enggak? Mana? Bungkal. Ya, pokoknya niki ngeten, karena sregepe kanca-kanca pepadi Ponorogo niku. Nggih. Lah adi-adi generasi penerus. Leres. Terus sak menika Kabupaten Ponorogo niku sampun mari apa ekstra kulikulernya napa? Kerawitan. Wah, Mulai dari SD, hebat, luar biasa. SD, SMP sampai SMA. Nggih. Jadi masih banyak lagi Atisa A B C D kuatah sangat. Lah niku kudu Nggih. dipupuk bakune Leres. aja isin dadi pesinden. Oke. Lah niku lho Mbak, Leres. dasare kudu ngono. Oh, tenan. Iki biyen cilikane Lucy iki ya kaya Atisa kuwi. Apa iya? Oh, dandan ki urung iso ramping sing pate pecotot biyen ya. Nggih, leres niku. Kok iso pakai pecotot iki lho? Lho biyen aku petuk pertama Lucy iki lho, bocah iki kok iso geburi lho. Gumbul kaya piting arep ganti kulit wae. Oh, ning pancen dandane wedok durung luwih ning saiki. Nggih. Ratune Ponorogo ya iki. Ratu napa? Ratu Reog. Iya. Kaya Kambian ya ngono. Nggih. Kambian dandan ya urung ngono kuwi. Ah. Wong biyen sing jarike sing kegong. Nggih to. Oh iya ta. Tenan niku. Sing jari Pak Mangon niku. Sing dandan ya ibu-ibu niku. Engko Suci gawe alis tengen Dita alis kiwa, ya ta. Nggih, nggih, nggih. Engko sing lipstik Rizky. Berarti kiwa tengen sing dandane beda to raine menceng. Diwedhaki ora rata. Wah, sudah ora ini menceng. Yo, kula nyuwun bajing loncat. Mbak Lucy ben beksa jaiwong. Cocok. Nah. Maka Cocok. Mbak Suci aku nyuwun dibawani bawani kae Iliwir. Hah. Ayo, Kok Ci. ben diterjemahke karo Mas Gareng. Ayo Ciliwi. Iliwir kok Ciliwi. Oh. Maka ya angin panggih artinya apa Mas Gareng kuwi? Semilir angin metu saka panggilingan. Entut. Kuwi apa kuwi? Lah angin sing metu saka panggilingan lak perut. Sing metu saka perut ki apa? Entut. Terus nebak kuring. Nah, mergo wetenge kosong kula nyego goreng. Nuker bing bang Nugeli brambang. ngahulang ngabang brang binang aduh Kok pedesen mulang-mulang awake dibanting-banting nang lara wetenge. Dek na cicing Jarik-jarik dicincing. Dek na cincing Saya dhuwur. Le nyincing ping pindho. Ngahulang nge nangga Apa iki? ngacacang ning
saben wektu kedawan ora iso nerjemahke aku. Lah wis to. Ngacacang ngono mau. Aku ngerti ku ngececeng kok. Ngacacang ya. Tiba eling. Yo, ya terus sik. Oke. Intro cantrik saka Saron. Melali lelare jen dibersani Mbak Lucy. Ha, ya. Mala yo. Go.
Mbah nuwun sampun dipun aturaken Mbak Lucy, Beksa, Mbak Suci nembang hebat banget. Oh, sing diarani fisik bukan halangan latihan. Lucy iki diarani Brahmane jogete jaipongan. Nyuwun jam 12. Saking Bapak Anto Wijaya, res area, rumah makan dan sewa gedung. Iki Mbak Lucy tak duetke karo Pak Sarmadi. Ayo. Pak Sarmadi jumlane. Tobel wong lagan kowe ngomongan. Iki banyu napa blonjo panjenengan. Dene ya sampun putih. Kula rancangan nyaran ditinggal lunga. Awan-awan wong bojone pasar kae. Kuwi-kuwi. Kampungku ora penting. Ning samarang pasti kelang nang ngante. Malam ya bener dicawe kampung. Berita susulan apa? Pak Anto iki kepengin ngasta dhewe. Oh, Pak Anto sing ngasta dhewe. Pak Sarmadi medhun meneh sik kembali-kembali Pak Sarmadi. Wes kadung enggak ora apa-apa sik ditunggu belione sampun kondur ketawise Pak. Ora, iki lho sik pindah. Oh ya ini sih lho, enggak. Saya pundi to? Kuwi lho. Monggo Pak Anto. Sik dikancani. Pak Anto. Pri Pak Anto. Kok bari iki Pak Sarmadi jatahe nek dhewe ya. Pak Anto wis. Wah, sing nulis ora komplit kok ya. Wah, wong iki mau wis takon jam 12 gamelan pun tak jalan-jalan. Nyuwun sewu, kalih kersane semangat kanca-kanca yoga. Nggih. Kula pun di SMS Eyang Mirah. Nggih. Pokoke ku omong ana kon semangat kanca-kanca yoga. Oh. Mari kondur kok kene kon kono engko pikantuk obat urut dhewe-dhewe. Amin. Wis disiapne. Amin. Obat urut alhamdulillah. Sing demung Mas Dodol sesuk urut bareng. Monggo Pak Anto. Mriki Pak Anto mriki. Lah iki lho piyayine wis jumeneng ning kene. Monggo mriki Pak Anto. Ayo wis. Yo mentara. Wah, pagandange jebolan siswa PAUD. Wah, jan elok kok. Sira budaya sira. Monggo Pak Anto. Nggih, monggo dipun aturaken. Monggo Pak Anto. Jambu alat saged Pak nggih mangke ngepas-ngepaske. Nggih. Monggo diaturke, monggo Cak, jam 12. Monggo ayo. Bojomu tak siliye lek ora penak kok tak balengke. Kalingan manis esame Manis sememan. terus kelingan rama gemuyun Rama gemuyune. tresno lan kasih sayange karepaniku lakon dadi bojone Lakon dadi bojone. Lakon dadi bojone. sayange wis duwe bojo Wis duwe bojo Mas. nanging aku Piye, Mas? aku wis kadung Wes kadung tresno. nelongso rasane ati Rasane ngati. yen aku ora lakon melu duwe Ini lalale. jam 12 kulite ijo sing digagas duwe bojo ada ulah ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ning batin yen aku ora dikawin. Tekane ati ora bakal luru gati. Sumpah wis janji bakal arep sahi
hidup mati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni memang Waduh manis rasane senadyan tilan tak enteni randane sayange wis duwe nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora lakon melu duweni Matur nuwun. Terima kasih. Sampun ngaturaken menika jam 12 nggih. Matur nuwun Pak Anton. Monggo setengah malih. Nggih. Mas Garing. Matur nuwun Pak Anton. Sajake. Sandale kenten Pak Anton. Wong disumbangi. Matur nuwun Pak. Kok jeneng mutar matur nuwun nyapa ya. Oh, ya wong bar nembang lagu ki lak ya matur Lah iya wis pisan bae kok. Nggih, Bang. Kok jadi keset wae. Nggih, Matur nuwun. luar biasa. Nggih, sampun Mas Bayu. Nggih. Nah, piye lho? Ya sampean delok jogete Mbak Lucy kok megap-megap ngono apa? Aku terus terang tenan wis. Piye? Lucy iki jan joget iki koyo kerasukan. Sampean iso niroke? Ora, Mbak Lucy. ora iso aku. Wah, jane nek iso 100 lho, jane nek. Oh, iso. Jane nek iso 100. Iso. Iso ya wis. Ya wis Mbak nek ora iso ora apa wis ora Saged dadi iki, paksa. saged iki. Iso. Coba. Coba Mbak Lucy. Coba. Nggih. Sayange wis duwe bojo. Sik. Ditelok sik Mbak Lucy gendut-gendut ditelok. Ayo malu, ayo. Sayange wis duwe bojo. Oh, wih, ayo. Jara, ayo. Ya nganggo mecati barang ngono kok. Ayo no, ayo. Coba Mbak Lucy mang tebang. Ayo, wih joget. Ayo. Sayange wis duwe bojo. Kenanging aku mas aku wis kadung tresno. Kok joget kok sandung sikile dhewe. Wis ora entuk 100 ra patek timbane geblak karo. Polahe kok jaran teji. Lah itu enak piye wong nyatane? Niku wau kan kula pun ngene Mas Bayu, aja lali jaga kesehatan. Jadi seniman itu tidak ada waktu olahraga kecuali di panggung. Nah, niku. Mangke paling ngeten iki mengke setengah tahun ngoten medon sekilo. Oh, aku ngerti kowe polamu ngene iki mergo arep nurunke bobot. Iya, nggih. Olahragane sak jam oleh mangan sedina. Ning tenan bae Lucy termasuk penyanyi kawahan ing Tlatah Ponorogo. Oh, nggih no. Yen kondange Lucy ki karo Lalamut dhisik ndi kowe? Kula Oh, dhisik. sabaran kula pun mboten enten. Lho, sapa? Mbok pateni kabeh Nggih, wae. pokoke musisine iki pun mati sedaya. Ngiring kula. Lah biyen Lucy, Lalamut. Heeh, pokoke partnere Mbak Lucy iki mesti oke sing ora enek jangan. Heeh, dikremus karo Lucy kok. Kira-kira arep nyanyi Lucy iki pateni. Iya. Ora Mbak Lucy kudu partner terus karo Mas Gareng. Ben dawa umure. Tak kira aku ya arep dipateni Lucy. Bapak kompol Sanusi saking Trenggalek badhe dono semanten. Nah, ayo. Niki Mas Bayu. Nggih. Bobo kompol Sanusi niku nggih kalih kanca pleke to ya. Sapa? Ki Haji Sermadi Hasanuddin bin Saitoni. Monggo. Apa menawa jenenge bin Saitoni. Iki wis nunggu ketemu lho. Heeh, mengko ben anu ben. Monggo Mas Sanusi. Ben anu Pak Sarmadi karo Mas Sanusi. Kali Mas. Monggo Mas Sanusi pinarak wonten panggon. Monggo. Pak nom-nomane Pak Sanusi, Pak polisi lho niki Pak polisi. Ah ya aku kepethuk mau pangling iki. Walah, Kyai lawas. Lah nggih no. Pak Sarmadi ingkang beksan niki jago. Oh, mengke Pak Sarmadi kok bagiane ana dhewe kok tak aturke. Nggih, monggo Pak. Pak Sanusi, waduh Jan. Tesih dinas wonten mriki to, Pak? Lho, kangen Kangen. Oh, kangen. Anu pun pamit kali Ibu napa dereng? Oh alah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Ngapunten lek mboten kan kula ajrih. Ya ora kok ya. Nggih. kok mesti gawe tredah Nggih. Aku ya pun kangen kali panjenengane ya. Dagangan piye Kok dagangan ya. Mas Bayu Nggih, dawuh. Wilujeng dalu Wilujeng dalu. Sing dalu
dangu mboten pinanggih sampun udakara 15 tahun. Sedasa tahun nggih. Nggih, sedasa tahun. Nggih, nggih. Nggih, mila monggo. Niki semanten. Nggih. Taksih dipun paringi kesempatan lan kesehatan. Amin. Amin, amin. Dipun pinanggihaken kalian panjenengan. Nggih. Senaosa Ibu sampun kapundhut. Oh, nggih. Terus sembawa anu sih mugi Ibu Husnul Khotimah. Amin ya rabbal alamin. Menika Kula tak sing barane rada nyemek-nyemek ngono apa ya iki? Menapa ranipun? bakmi. Anu Wah, lagunipun bakmi. Lah nyemek ki Tembang kok bakmi. tembangipun anu Pak Sarmadi saking Kule. Oh, nggih. Heeh. Rujak jeruk. Oh, rujak jeruk. Oh, nggih. Monggo. Rujak jeruk duet Menika ya. mboten. Oh, piyambak. Mboten. Mboten napa menika? Mboten bawa. Nggih Bawa Pak, bawane Ijen usulé senten. Oh, nggih siap. Adang ning tengah. Kae nggih. Adang ning tengah-tengah. Daku mboten nyekel mic ngaten iki Mas Bayu dados mangke nek wonten keselione nggih. Nyuwun. Lah mboten apa-apa. Monggo sing nembang polisi, ayo Mas Gareng iki sing dampingi tahanane ya wis pas. Weh, sakjane kula ngertos selerane Pak Sanusi niku jenengane mboten tanggap kok. Lah piye? Pokoke jenenge jenengan Jiloro telu nomor 4. Yes. Gede dhuwur ngoten niku lho, selerane. Wis. Nggih ta ya. Didampingi niku apa dadi dagangan kula kata lho Pak Sanusi. Mbak Lucy iki mesti gawe-gawe. Pak, saya nenek ibu aku ora wani ndrodok. Sing gedhe dhuwur ten mriko, sing gedhe tok mau nek. Nggih. Lek kali kula kan pun walem Sampun. dino. Sampun saya enjing wekdalipun mangke Oh, pun tenggo. iya, Mbak. Monggo Pak Sanusi dipun aturaken. Hangadang neng tengah lawan Seneng kula ini gila. Maka Rajang iris Mas Gareng. Mbuh, Loh. Wong celuk kok ora nyeneng. ora nyenengke piye wong mau-maune apa aku cedak salon kowe bengok. Aku melem sip kok kleru. Nglemes tak. Anu Mas Bayu, Nggih. Mas Gareng iki suwira kepethuk ono rada setengah kilo kali kula. Boten Wong Pak. boten. Boten saestu boten kula kangen kali panjenengan soalé boten. Wis iki. Kaulara rate rojak tan kendatan sahja cawis mo kita tiang jampi rujak iki nejar Sesuai berbahaya. Aku wedeg gak malah kula tuh punya memori yang tidak terlupakan dengan Pak Sanusi. Apa? Apa kuwi? Saking romantisnya ibu niku, Pak Sanusi memandang saya niku, "Papa iki kok mersani Mbak Lucy ya toh? Tak tutupi kresek kowe kok." Trauma aku. Iya. neng layah lambah Akhirnya nek dipan lambah-lambah. kula dawa lombok rawit nora suwe bapak nedo lewe seko
mas yo ben dadi kopeng lalen pamrih supaya kajet bapake bapane kewajibanmu bapake anakmu mung dhewe lae matur sembah nuwun menika namung kangge obat kangen. Oh nggih, nggih sami kula nggih. Terus sampun mboten. menika kala sampun panjenengan dawuh ngendikaken nggih nek benjing November nggih. Nggih. Menika pagelaran wonten Kidul Griya. Oh ngeten. Kidul Griya kok. Oh nggih. Nggih wonten Beja Desa Bungu. kula mampir, Pak. Nggih. Beja kula mampir. Nggih. Kapan-kapan. Dateng anu. Mampir yang dijak ora katut. Awake dhewe ora katut. Senaosa lho, senaosa Mas Gareng. Nggih. Nggih, kalian nopo? Nggih. Kuwi kula boten katut. Ora usah nangis ta. Nggih, mboten. Nggih, nggih. Tiang sepuh kan aslinipun Bungu. Oh ngeten. Nggih. Nggih Pak Sanusi matur sembah nuwun. Ngapunten. Bijak kula suwun berkahipun, berkahi nggih, matur nuwun. Salam dateng Romo. Nggih, mangke kula aturaken Bapak nggih. Tulis lega. Ayo mentara. Pak Rizky yo seneng. Menika wonten ing ngaosaken podang kuning saking Pak Gun. Tuwin segenap pengurus, pengawas karyawan karyawati KUD Aditama Jetis mengucapkan selamat hari jadi KUD yang ke-42. Semoga semakin jaya dan semakin sukses. Amin. Untuk Mas Irfan dan Mas Danang tetap tenang, jodoh di tangan Tuhan. Mencari semoga segera diketemukan dengan jodohnya. Amin. Mencari lagu lewung kalian podang kuning. Nggih. Wah, jan elok. Mereka wonten umajipun 200.000 rupiah. Tak ada harapan. Mbak Rizky 100. Matur suwun Pak Bayu. Oke. Aku wis ngrasa sak durunge narah. Wis to. Mas Gareng 100. Paling koyo mung arep dibatke wong liya. Ora. Sabda pendhita pangandikane dalang sepisan ora kena wala-wali lho. Boten. Panjenengan aku ya aku lho. Nggih. Ngendi dene? Kuwi lho siap ngono. Oh, cepet raja, Pak. Serahkan disian omonganmu kok. Ora. Yo, monggo diaturke sik podang kuning. Yo, Mbak, buka celuk. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggo lagi sing enak sayang. Mubeng minder konku. Goleki ora krasa esuk awan nganti bengi.
Brisilia yang saking Hongkong. Oh iya. Kula kintunaken Bapak Nuri juragan nasi pecel warung Pentung. Oke. Tuwin Bapak Suyadi kru Garda FM. Karo nganu Mas Jolali. Nggih. Garangasem Buparti. Oh nggih Buparti. Wah, Garangasem tawon luar biasa. Buparti. Nggih, Mas Gareng. Dawuh. Sawetawis satur panglipur mesti kathah lepat nyuwun gunge samudra pangasami. Ngaten Mas wong kita titah sewantah mesti ana kecering rembug. Leres. Nyuwun pangapunten ingkang baken. Selamat untuk KUD Aditama, semoga jaya jaya jaya.